ditakdirne pepasangan dijogo ojo nganti kelaran. Gusti nyiptakne ati ben iso ngrasani dicintai nyaman nyanding sliramu. Sayang isi opo selawase yo mung kowe sing paling tak tresno tak coba tekan matiku mati emi opo mung kowe ra ono liya. Dedi Pak Mas Fendi ngerti umumnya menungsa dek? Umumnya berpasangan pengen mung karo sampe pengen dicintai ngono kuwi ta? sak lawase Mas ya. Tak gawe nyaman kowe. Halo dek. Mas Fendi menungso ditakdirne pepasangan dijogo ojo nganti kelaran. Gusti nyiptakne ati ben iso ngrasani dicintai nyaman nyanding sliramu. Mas Fendi sayang isi opo Selawase yo mung kowe gani opo kowe sing paling tak tresno tak jogo tekan matiku mati emi opo mung kowe ra ono liya. Adela Suwi-suwi audio ayo goyang umume menungso ditakdirne pepasangan dijogo ojo nganti kelaran. Gusti nyiptakne ati ben iso ngrasani dicintai nyaman nyanding sliramu. Sikat Sayang isi opo selawase yo mung kowe gani opo kowe sing paling tak tresno tak jogo tekan matiku ati emi opo mung kowe ra ono liya. sayang isi opo Selawase yo mung kowe gani opo kowe sing paling tak tresno ini opo tak jogo tekan matiku mati emi opo mung kowe
Dela. Aku nebak isine pandonganmu wis tak siape kadung go slira aku mungkin kata-kata romantis sing iso nyenengke kowe sing manis. Tungguku sampean tahan, aduhku terkesan biasa, bisa mengisin sempurna selama tambah usia. Semoga umur panjang, ku harap bisa terkenang sayang.
Cintaku mbok ya sampun nesu kabeh iso masih kutung nganggo macucu emanen aras ayu mundak ketok karo atimu rungokno tembangan manisku duh sayang ngapun temne saestu yang keresaku nuruti opo karepku tapi ojo sumelan ono dino liyane bakal tak
Aku pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Adela. Boten enten tenagane, damel pamiliyane, sing ketok penak uripe, kadang kepitak larang, numpet dadi tangisan, hidup panguripan, bakal lewat termang. Sing pengen koyo ngene, terlahir rasuke bondo, sadar aku kalah rupa. Terserah kowe sayang ro aku, ora aku ra meksa, tapi yen wis bahas tresno, sing jelas aku sing selalu. Oh no, aku pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia aku juara. coba sawangan sithik wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Adalah Sweety Audio, Dedek Dipa. Mas Sweety. Semangat berjuang, Mas. Semangat ya. Pancen nasibku lahir dadi wong kere, uripku serba susah satermo apa anane. Pengen cinta-cintaan ben padha karo liyane, tapi sadar diri aku rong iso piye-piye. Nyandeng kowe mbutuh kerakat, sedangkan aku iki wong melarat. Wis kalah rupa rasuke bondo, cintaku nekat pahitan gedene rasa. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku.
Adela. Cerita sing paling ngarani nalika bapak lunga ninggake keluarga nelongso nanging kudu tak terima.
Riko teko medhot taline asmara sing sanggup sun ngerteni Riko teko ninggalno ambi wong liya pengen Riko ngomong dewek piakal bareng selawase nyatane kok gawe ngene janji urip sampai mati sing piakal bisa ngelali Sun pahami Riko teko medhot taline asmara sing sanggup sun ngerteni Riko teko ninggalno ambi wong liya pengen Riko ngomong dewek piakar bareng selawase nyatane kok gawe ngene janji urip sampai mati sing piakal bisa ngelali Aku
mati pas yo saiki sing bisa dadi siji sun pastekno welas iki sampai mati. Adil. Kabarmu saiki nomor WA-mu wis ganti, tak tulis lagu nggo kowe, muga-muga FYI kowe semel